Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare anak-anak? Mugi sehat sedaya nggih. Kelas 3 saiki sinau bab pacelaton atau percakapan dalam bahasa Indonesia. Pacelaton yaiku interaksi sauntara wong kang wong diwujudne lewat omong-omongan atau percakapan antara dua orang tentang sebuah tema. Saiki perhatekne tulodo pacelaton iki. Rina, dalem Pakde. Apa wis wiso tangan? Sampun Pakde. Wis sabunan? Dereng Pakde. Nah, menika pacelaton Pakde kalian Rina. Saka pacelaton iku ana tembung dalem, sampun, lan dereng. Apa ya telung tembung iku? Dalem iku padha karo saya. Yen ditimbali ibu, bapak, sumaure dalem nggih anak-anak. Tembung kaping kalih sampun atau sudah. Tembung kaping 3 dereng atau belum. Saiki tugasmu nggawe pacelaton marang wong sing luwih tuwa. Aja lali nganggo tembung ana tembung dalem, sampun, lan dereng. Temane bebas nggih anak-anak. Ana tembung atau kata dalem, sampun, lan dereng. Gampang nggih? Coba dipraktekne marang ibu, bapak, kang mas, utawa mbakmu. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.